Gang Dilu enek supir truk truke mancet bah moro-moro toweko mas nyuwun tulung nyurung truk mboten abot tok ngono lho tenanan lho di video ning TikTok enten niku mangisu kene krip-krip ngono alhamdulillah untuk penggayaan anyar ya aku wis cocok nggih alhamdulillah lho sing tak arep-arep malah ngono kuwi lah ning ndi kula panggah kon nyekel mic dihormati wong sekali-kali lah kala-kala dipisui barang lah iki malah alhamdulillah kon nyurung truk tapi tak syukuri daripada kon dongkrak ban tak syukuri jian sujokno kancaku akeh akhirnya ngoten mbak akhirnya moro-moro toko wonge mas ngapunten mas niki mboten enten tiyang ya, nganu nyun tulung nggih nyurung truk kula nganu paling mboten abot tok mas tiang sekawan cekap oke aku mangkat 3 mobil